bilung. Apa kan? Kepenran temen awak idwi tekodok gustimu terus merpeki awak idwi mbok menowono bejani. Kok wangune cayane menter-menter. Adat sing wis wong kang ngercayane menter-menter iku mesti ana bejani. Takonono Kang. Wis nggawa apa durung? Apa besek? Apa saka kono tekan kira ping golek besek iki, Juk? Apa ta sing digayuh Sekar Wijaya Kesumo? Oh iya, nyuwun prisa, Kang. Keparenga kula badhe nyuwun prisa diwaji saged angsal damel menapa mboten. Tunggu kula. Aku tak takon. Iki mumpung ra ana wong kejaba ming kowe, ndriki. Bojone Kresna ki pira? Kok takon kok sing ora-ora? Lah menggah kersanipun aku iki mau nyuwun Sekar Wijaya Kesumo ingkang dikersakake marang Koko Prabu Jung Sengara. Sinunurwati ngendikane supaya aku ngenteni ana kene awit bakal pamit marang para garwa. Jir bakal peparing iku kudu rembugan marang para garwa. Ini pancen lumrah. Niku jeneng wong bebrayan. Wong bebrayan menika arep ngulungke apa wae nang sapa wae, menika kudu rembugan karo kanca mburi. Iya. Ajeng tetuku napa mawon ya kudu rembugan kanca mburi ing atase sing kagungan kersa putri ya kudu matur karo kakung ngene sampun limrah yen cara watak wantunipun piyayi tanah Jawi. Mengkono. Rak ya ngono to, Lur. Iya, upamane wonten daya ya arep nyuwun ngampil upama kula ngoten. Nyilihi ketih ngoten. Mangke sing kula sirih ya engko tak taren karo bojoku dhisik adatipun cok ngaten menika. Mengkono, ampun malih ngrembak menika saweg blonjo kemawon. Yang kedai pun ya kakung putri. Iki engko dienggo sop, iki engko dienggo nganu. Ngaten menika, iya. Lan wong ngriku menika kudu duweni rasa senajan ta kono sedulure, nayen pancen rada ngutawatiri ya kudu ditolak. Ngaten, kedah kagungan penggalih. Yen ngono rada duwe rasa tegel, tegelan wonten ing tegelan ngaten menika. Kosok wangsulipun kula tengene Kang Togok, tur kula sedulure ngaten. Ning tengene Kang Togok iki upama memangan ngaten ya detong. Terkadang mari bayar rada tikel. Menawi garwanipun Sinunurwati menika sedaya tiga. Sekawan ingkang wonten dasaring pertolo. Sopo wae, Guk? Malah janipun ingkang sepuh piyambak menika ing wonten dasaring pertolo Dewi Pertiwi. Dewi Pertiwi menika peputra Suwargi Prabu Nrakasura. Suwargi Prabu Nrakasura Istijo. Lajeng ingkang kagem berdemi menika tiga ingkang dipun sanding. Iye menika Jembawati Rukmini Setyabuma. Telu iye. Tiga menika ingkang dipun sanding, sanesipun ingkang sambutan-sambutan. Ana nata Ndarawati kok sambutan-sambutan. Ora ndene kok dadi ratu kok garwane nganti pirang-pirang. Wah nek lumramon satra tanah Jawa niku pancen ngaten. Sampeyan mek prisa sing jenenge Janaka niku bojone wo jagatan. Angger putri ayu dadi bojone, putri ayu dadi bojone. Janaka kuwi nggih. Kok elok temen ya, Gok. Aku kok golek siji kok angel ora jamak kok. Ya Janaka pun kedepingan tentu ngintil. Ampun malih sipating wanita su mertopo dosek wanita Suralaya mon sing kake do pencut karo Janaka. Aja meneh sipating wanita lanang do lanang mon nek weruh Janaka kepencut. Wong kok le bagus temen ya ngaten. Ampun malih sipating menungso sawe kewan menungso weruh Janaka kepengin melu Janaka. Mbok aku dingu kae ya ngono. Saking bagus e nggih. Ampun mae jeneng sipating urip agek gerdu mon. Kliwatan Janaka kepencut mbok ngiyep dene ya.
ya ratu monggong mung gredu kok kepentut ya gek tekonmu kuwi. Niku watake Janaka niku cak ngoten niku angger klitih ngoten dioleh-olehan ngoten. Anak kula menawa kula penggak-penggak ajeng ngintil melu Janaka. Ampun malih anak kula gek bojo kula mawon. Ampun kula penggak-penggak ajeng melu yaga Janaka. Tendang bablas mengkoyo kintel kono menika mangke lajeng anggenipun lenggo wonten mriki mengkono upaminipun upami mboten paringaken Sekar Wijaya Kusuma Dhir menika pancen sifat kandelipun Tiyang Agung Durawati yen pancen wadulungake aku dididita kungkuran wis ditong rampungi aku saguh bedah negara Durawati edan. Ratu kok didanake iki kepiye iki? Ampuh temen ngono. Ane ora ya ora yo edan. Ya ampuh ora kok njuk didanake kok pengpengan temen apa kira-kira genep 5 apa ya nyawane. Ayo ngono kuwi gandeng wong kowe karo kurang ngerti mbok menawa duwe sifat kandelan lan gegebengan. Ning adat sing wis wong ki anggar cok ngedupuk dhisik ngono kuwi malah cok empuk jan-jan. Bukti nyatane wadah grupuk kan tabok breng ngono kuwi nek dantem ya plenyok ngono. Beda karo demek watu ketoke meneng-meneng nek diantem ah nglarani tangan. Ngono kuwi kang ibarate. Kang ibaratmu kok. Apa kira-kira wong Durawati iki ana sing kadik dari padha karo aku, Gok? Ana ora ya, Lu? Nek sing padha ora ana, nek kabeh sak nduwure ana. Gusti mungkin makalan dewi ampun numuk teng Darawati tenera dadi pengelukan Ratu Darawati pangleburing angkara murka agek garwani mon ketinggalipun sumuyut telu tunggal podo akur sampe anek preso Janaka niku anggar tindak bareng garwani Janaka ngarep dewi garwani mburi arah-arah angku wah ampuh opoe tau welo kepiye tau dan rikala tindak arep tindak ana nggonku ra tau ta Janaka kuwi diderekke garwane iki jan kaya putri dipawe kan arah-arahan ya kuwi lek gumun iki ana kono kuwi Werkudara niku sedulure tuwa Janaka iki garwane nggih telu Nagagini Arimbi Urangayu putrane Werkudara Gatotkaca nggih telu Pragiwa lajeng Golawati Suryawati mengkono nggih paling boten loro Abimanyu Utari Siti Sendari sing pokok ampun mari Abimanyu padema loro Tumi Tuyem nyelo-nyelo wae ora mengko to raja aja kaget aku merpeki marang nggonmu tunggu nang jabane kiri rero nang gono ronang gono ronang gono magawi o gelar wang wang jagat diwo bagi
menika wonten setunggaling satriya ing merpeki dumateng dasat kula ing ngajeng kula dereng nate tetepangan kan paduka. Terus menapa kanjeng sinuwun Nurwati lan sinten sinambating wangi? Yen kurang pangertimu, aku putra Nurwati ingkang lenggah ana ing kasatriyan Tambak Emas jenengku Setyaka. Iya Sencaka. Raden Setyaka, iya. Kowe sing jejuluk Prabu Dirgamuka. Iya. Aja nganti kaget ing pamikir sak tekaku ana ngarep panamu ora mergo saka karepku dhewe nang aku ngemban dhawuh saka Kanjeng Rama. Ceritalah sak pungkurmu songkos tinggil binatur keno Romo nandang kemendungan. Ora bisa tedak ono ngarepanamu kejobomung aku kang pinarcaya supaya suka keterangan tumrap panuwunmu tatkala ono ngerso dalem Kanjeng Romo. Lajeng keterangan saking Kang Romo kados pundi? Wektu iki prayogane kowe kondur disik. Ono ngersani ratu gustimu yen pancen adreng kepingin bakal nggunakake pusaka Nurwati kinarya nentremake negara supaya sronto tunggu cilik madyawarsa gedhe ekawarsa. Duh, yeah. Lah menapa mboten kedangon? Ya mingkari sak karepmu mapan aku mung ngemban dawuh saka Kanjeng Rama. Mboten sak menika prayoginipun ngaten kemawon. Kula nyuwun tulung supados pun larapaken ngersanipun Kanjeng Rama sinu Nurwati. Mboten wonten awonipun kula nampi keterangan piyambak saking ingkang Rama dados lega rasi manah mboten nami lidah sinambet. Rama manjing pamujan ora kena cinaketan marang sapa wae aja meneh nganti wong liya bisa cecaketan ibu wae ora bisa cecaketan. Mingkari kowe gelem kondur apa ora? Iwa semene panten adreng penuwunmu. Kowe kelakon boyong pusaka Nurwati tanpa ketemu karo Kanjeng Rama nanging yen bisa ngalahke Sentyaka. Rindu mawur katon mangawur-awur tinon lir tengaraning prajurit. Kong maguru kongso suara nilir mbutul-mbutul no Hei, jagad diwo Bathara. Hei, Setyaka, apa Prabu Dirgamuka? Lantang pangucapmu ngetoki kekendelamu ora mawas marang pribadine. Yen kowe mungsu karo aku apa kira-kira bakal jadi ndek pengamun namun awet tak dulu gedemi sak kepel dedekmu ming sekilan. Yen pancen kena iman tinimbang kowe cilik nganti cacat gedhe tuwing layu iman bagusmu becik saiki. Ulungno pusaka Nurwati. Aja cok ngilani karo sak padha-padha yen durung ana buktine. Malah yen perlu awakmu dandano dhisik. Krepana lek mung ngombe jamu. Supaya iso timbang karo Setyaka. Bobo nantang perkara wani garawe. Sing tak wedeni apamu? Ana tak saut bangkam tak sabri perbatan dadi lebu kandhamu. Oh lah ketiban tangani paman Setyaka ambyar dadamu. Trimo yongger goleke gawean wong tuwa. Lah dos pundi paman? Lah tak kira ki nek arep ditandangi dhewe kita kaya metentreng-metentreng. Tekan temah wong tuwa tawak-tawake. Wis tuwa e tawak-tawake. Kula ora ampun matur. Mangke yen wonten menapa-menapa panjenenganipun paman. Iya nih sok menelak dipikir disik ngene mangki kula jeng padu ngeten mangki nek pun tekan podo niki penjelan ngantem ngono dadi ora tumpang sok kene agek ngelinting udut tawani ngantem wong orang iman leku jangkah iman baku kule mawut-mawut. Nyuwun mangapunten paman dados penggalipun paman menika awrat soto tenimbang kula ngaten.
Ya ora ngono nek lak ya kudune di digawe sing apik. Iye. Sujono aku rada trajang iye, nek ora trajang ndak baleni iye. Lala. Ora ngerti sangkan palane andang gletak sesembahku bilung. Apa? Tak omongi lho. Gustimu sida ngemasi kaperloyo. Lah wong aku weruh sencaki nang burine le menteleng wis. Ket mau mripat kok menteleng ngungkuli kacamata iki lah ya. Saking ampuwe. Ning gustimu ora iso tangi nek ora dielingke. Mbok seben Kang. Neng no wae aja tok mek-mek kok nek mangsane tangi rak tangi. Monggo kula aturi anget Gusti, monggo kula aturi anget. Monggo mumpung anget. Iya kleru. Satri kumulung mangrempeng wadya magya ronanggana ronanggana. Ronanggana magawiya gelar. Togok kula apa wis lumrahe yen satriya tanah Jawa kuwi carane ngono. Dos pundi kok dadi sing nantang dhewe, sing ngantem dhewe. Mbok menawi namung cara model Ndorowati ini nek adat sing empun nggih langsung tegese langsung menika yang tantangan ya nantang dhewe dantem dhewe menika adatipun adate nggih cok langsung ngaten niku kudune biayane dhewe ya dijaluk dhewe-dhewe ngaten tadi mboten kena dikirim-kirim ki ngaten wong wedi nek dilongi oh apa dir biaya niku men seserandor mikir malih nek kok beda karo adate ngono nek ora dikek keterangan kuwi kurang ngaten cok kurang legoan ora sing ora-ora sencaki iki beban tenging praja Ndorowati iya menika kang minangka dados kekiatanipun tiyang agung Ndorowati betengipun praja Setyaki mangke sangisore Setyaki Udawa nyung-nyung Udawa menika ambak nomung putra Demang ning tumrap pangulaing kekuatan sampun mumpuni. Sing jeneng Udawa ki sing endi? Yen piyayine mboten sepinten wong nek tindak mon ungkul gungkul. Monggo yen ngendikan cok deludak delodok cok gelem sembrono ning tumrap ngelmune mumpuni Udawa. Nek Udawa pengpengan wong anake antuk gupa kok ayo. Antuk gupa ki senajan panjenengane ming Demang ning tumrap pangulaing rasa ya patuan temenan kan biyen zaman Krakatana kae sing mulang ra anta gupa kuwi Kakrasana ayo kuwi Krakatana kuwi Kakrasana ayo kuwi si Krakasana wis waja banjur nyepelekake marang kekuatanku togok dri yen nganti aku bali ora bisa nggo pusaka Ndorowati nompo dukani koko prabu ujung sengoro kersanipun artak todi kekuatan Setyaki ngatos-atos awa edwi ngati-hati ya lo sampian mantep lima jiprang mantep pun dantip mawon podo diri nyambut gawih kulo kali sampian dasar kulo sing dereki sampian ala nyambut gawih apa? Lo sampian sing maju kulo tak toto-toto gawih baduso ngaten mungkin elek pra sing jadi bilung malah ngerget-ngergeti tak pikir lo nek sampean kok menang karo Sencaki niku demen demen cilaka jagate napa Sencaki niku cilika niku ampuh temenan wujude ngoten ming cilik Sencaki niku ning brengose lho mripate nek mandeng lho pengpengan nek potongane nggih kaya kula jane mingan Sencaki kok kaya kowe iki jeng kowe iki apane lho ambegane ngono ambegan karo tikus barang kae padha wae tak labrahe sinten to satus-satus
nyakiti nunung umbul gadaniro perang kontet saliran iring kacondro risang wirang etu mandang sentiaki mondro at mojo iki sing jenenge Setyaki. Ya dasar nyoto kowe dirgomuko. Ya. Kowe apane karo Setyaka dudu sanak dudu kadang yen ana patine melu kelangan. Aja maju Setyaka kon ketok mrene. Wani manggahi pusaka Ndrawati Sekar Wijaya Kesemut. Njaluk kon nugel kulune. Ora ngepok koncane Atmajaku anggere Setyaka aku geduga ngilangi nyawamu. Babo babar popo kuwi. Wani karo aku tetakon dosa tak tebak kurang beco ambrol danu mrene kelakon ratu sigar sirai. Tingali kok saya ngrekoso saya ngrekoso sampean musuh karo Sencaki jan tetep ming dinggo dolanan ora kajen aku togok nggih sirahku didupak Sencaki nganti minger mekutaku untung nganggo mekutho anek nganggo iket apa ora sempal mondolane ono ratu kok iket-iketan ya model kuwi ora. Ora sembodo Setyaki ming cilik. Tandangi kok sikatan nyamber walang. Ampun mandang demes Setyaki niku cilik. Malah keporo pengpengan sing cilik ngoten niku nek temandang kanca-kanca. Ampun maido sampean. Setyaki niku nek ngantem wong sepisan apa sele degleng seminggu
Kowe iki nek karo sentaki rumah sawo oleh seneng to. Lho pancen aku iki wis cara-cara ku wis mbalung sungsum. Nek karo sentaki iki pancen tresnaku kepati-pati. Pokoknya aku kebacut panati kan. Angger sentaki kalah aku terus mulih kemulan sarung. Ini kene aja ngerti botoe sentaki. Mulane aku kalah malah guyang guyu. Pancen remen aku nek sampean kalah. Ngomong ngene kok karo sencaki seneng nganti koyo tepung. Lho kok anggap murah tepung lah koncoe karo sencaki. Arekmu ora ngerti wae. Angger-angger sok ngampiri aku mbiyen iki no. Ya lho mlaku-mlaku nggih. Mungkin nang dinding ngetok taki karo Setyaki ki momong mbiyen iki. Opo ta mer sencaki ki dereng ning tepung niku pun tepung apik ana antara apa-apa Setyaki timpu adul kali kula. Saat ini cobi yang kepeduk kaya kelami lo asawi asawi gak ngana ngomongnya pandangnya kok belenyek asawi durung tak tiba nih pusakaku togok ajeng mang tiba nih pusaka menopo senajan kekuatan Sentyaki mumpuni bisa ngendih parang kridaku yang bisa kelakon Sentyaki yang tak tiba nih pusakaku siung kencono mesti tunggung pati. Nek kula kok ora patek ngandel. Sencaki kok dicopot iso mati glulung. Mati yo dicokot pun winginane nika. Sing nyokot mah wonge gedhe meleh wong buta bajul sengara. Sencaki dicokot bajul sengara men mboten mati madhe diantem godho plek salah kedaden tadi. Boyo, oh sampean kelingan. Gila. Antem plek itu terus kruwel dadi boyo doyak Sentyaki nyemplung segoro bajul singoro lah iya malah ora pati nglegiwa aku upama gustimu kuwi diantem godho apa iso dadi boyo ning gandeng wing cilik ya bahasane kadal barang ini wis wiyawi ya kok kuwi aku mangkel karo bilung Sentyaki tonton banyak tukel kuwi kok atos-atos. Aku pripun kabare ngrekoso mbilung pun dicokot wis eca wis endi ana Sentyaki kok enak ora ajeng Gustimu adus getih kok ngono kok enak-enak
ana ingkang labuh marang Setyaki. Mbilani Setyaki. Yo. Kaya napa piyayine? Senjaki tak cokot tambruk. Ana satriya saka dhuwur ngejlogi sirahku, Gok. Wit. Saking nginggil. Iya. Saking nginggil mengandhap napa sing ngandhap nginggil? Saka dhuwur mengisor. Oh, sapa ya, Kang? Piyayine kaya napa? Nyandang Ratu. Bernose pekesel. Pekesel ki sepiro? Sak kegem, sekepel. Ha ya kuwi pekesel. Amune bernose sekepel kok bernose sekepel. Pekesel. Ora iso omong kok omong. Mbok cobi ditakoni kok rada deg-degan. Satria ini nambah cuman turun aku jenis apa? Betakun karo aku Gatut Kaca. Gatut Kaca kok? Lah niki anak werku durul. Sing tak omong ke mau? Iya aku tekan kene. Lah nanti pak ini gede kok sama yang kaya. Ada tenyok dulan-dulan ngoten teng Ndorawati itu gak newak nih. Padahal kok anak kulot ini kan kogok niki. Yang ibu itu napa-napa wong tilik pak ini gede kok. Iwa semenu dong tilik kene ono perkewo ayo mbilani ora apa-apa wong labu karo wong tuwa. Isih sedulur. Oh, sedulur men rada cerak banget. Kali Sencaki pun pokoknya pun sehidup semati ngono. Sencaki niku angkatan darat, Gatotkaca niku angkatan udara. Dereng sing Antasena niku malah jenderal angkatan laut. Anak sapa? Anake ibune. Lah. Apa anake Simbah kowe iki ora? Karang lali kaya kowe iki. Nek Antasena kuwi anake Urang Ayu. Nah, niku Urang Ayu niku. Urang Ayu niku anak-anak Antasena, anak Arimbi niku anak-anak niku wau Gatotkaca. Ya tunggal dini putra Werkudara. Lah nggih, sing tuwa dhewe niku naga gini niku bojo Werkudara sing tuwa dhewe anak-anak niku wau sih. Wong Soreja. Wong Ontor Jawa ya. Oh. Kaya wong mikir temenanan kaya ketok iki. Yen Gatotkaca tak agal nyemelangi. Yen tak lembut ngungkuli banyu pun ajeng mangnapake nika murid e seta. Pokoke ajeng mengremuk ki awak mang maju mriku. Mangen nek sampean bali mboten wedaan beras kencur paling mboten niku niku mau nek isih kena dijukuki bangkene nek ora kena timblis Gatotkaca pre ngoten niku terus pril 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 mangke iso pulih maneh dadak nyekrupi nika kaya wonder deal ora bakal tak coba kadek Gatotkaca tok ila ora kena diman nyilakani lung nek nganti Gatotkaca tegel nguntir gulune gustimu wis semen Kang awake dhewe do semingkir wae nek iso ya do golek silian ember wae ayo nggo apa nggo kudung lha kok nek ra melu apa-apa nek dunter nek dadi dituntir kudunge ora awake dhewe nguntira ya gelo wong ming nguntir ember ngono karepku Gatotkaca iso ngalak aku nyoto satro pinung apa-apa mrodo ngaten. Yes!
kuwe. Katon kumilang kilang kasurutan meringiwang pratongo ing ayo sambato ora gelem semingkir kelakon ratu ajur kuandani ming gumunku anggremni rombongan seko sabrang kok mesti ditutake wong sing lemu nganggo klambi amatek biru ae. Pecinan barang. Angger kancam ora gelem ngejak bali ditakon dosa ana lambe tak uwil-uwil temenanan. Panggil kane ati. Kok mburipun ana wong mati iki mau tak kapakake. Ora gepok ora singgul kok ana wong mati iki. Iki bocah po wong tuwa. Yen bocah kok brengosen, yen wong tuwa kok menyenil semene. Kene turun kene. Nek pancen kowe wong temen-temen senajan mati kowe tak suwunake pangapura muga-muga oleh papan kang minulya. Ning kosok baline engko anggar kowe urip nunggal karo kaya jetakon desa wuru mripatku tak deplok siramu. Mati aku, aduh mati aku, jagat ibu Batoro. Togok nun. Kowe iki wong mati kok diguga mayar temen. Le mati-mati etok-etok. Niki wong tua sing keson Jaboyo nggih awak kula niki. Ora melu apa-apa melu loro awake. Gatut-toto baru wis krasa lara awake saya nekat. Aku digawa munggah mongko ning cangking sirahku. Duncalke tiba jukuk meneh, duncalke tiba jukuk meneh iki terus wae. Lah kula niki wonten singgahane dijukuk e. Duncalake untung teng arep panjenengan penyakit artak wungu tak jak mlayu. Gatut-toto pun teng dhuwur nendang sirah kula. Yel kula toleh gadut kaca terus kula mapan bubuk niki wau. Soal patut banget iya adin bilung kena ngopo kae kok. Nun bilung kae kena ngopo? Lho. Ora ngerti nek kowe melu tumeka ing pati lung kowe kena ngopo kowe lung? Aja ketemu ning anak putu kan. Tak kedua, tak raupa, tak nggone dhewe lakon kok kaya ngene. Rumangsa nelongso awakku. Kowe iki ngopo? Oh Dewa nyuwun pengayoman. Paring ana kuat. Kowe iki ngopo? Oh Tuhan yang Maha Esa. Aku malah saya mayeng-mayeng ora. Lho awake wutuh getuh ora kapak-kapake kok sambate kaya sendaren ngono. Ane aku mono genah dipiloro, keduwung digebuk apa dipentung karwane ngrasakake. Mbangane dikaya ngenekke iki mau. Kaya ngenek kayak gini kapak ke? Dilingi-lingi ya. Nanti tapis. Lameng dilingi-lingi kok loro. Dengkolmu aling apa tambegang? Wetengku ngante anjebluk-jebluk kok.
keringet metu kabeh mah dilokke iki bocah apa wong tuwa arek ciloko tok kuwi. Nek bocah kok wis brengoseng, nek wong tuwa kok ming semene. Karanganane kok ngene iki piye? Nek ngono aku sik ketok enom ya. Wis. Kok ngono kok ketok enom ora. Ning ana ancaman sing rada berat. Berate piye? Aku nek mati temenan dijalukke ngapura oleh papan sing penak. Heeh. Ning aku angger urip njuk nunggal karo kowe, ngetutke kae arep dideplok sirahku. Ancamane kuwi. Mula nek pancen kowe ngeman aja nganti aku dadi deplokan. Ayo mulih. Kancane ora gelem kok ya kowe iki. Duh, cilaka ki engko dadi apa, Pak? Konangan Gatotkaca sida gedeplok temenan. Aku mongko Gatotkaca nek deplok nganti lembut. Apa ora nyemelangi, Kang? Wis aja wedi, mengko tak belani. Belani apa dhek kalah kok belani. Nanti kaya menang-menang ana ndi ditabok ing wong kok tak belani. Nanti kaya iya-iya. Apa, Lung? Wis ana kontrolang. Ngendi? Akae dhuwur. Wela blae. Duh, nek ora ndelik gedeplok temenan. Ora karu-karuan. Wah, wis diopo. Kowe ta weruh ratu melu dekem-dekeman kok ngono kuwi. Agek modele kuwi ta ratu kok dekem kalang golek slamet kok ya kowe iki. Ana ngendi mungsukmu ketok entas padha nang kene? Tak delok kok andang ora ketok. Ketok aja takon dosa timblis. Nang kene. Wis. Malah omong-omong. Ning ora weruh ora Kang wong awake dikirim dekem nang jogangan kok. Dhuwur dalan ngisor jogangan dadi dhek ora weruh karo aku liwat ora ketok. Nah kejaba nek nginjen jogangan kuwi weruh. Ning kowe iki aja ndememeng. Wonge liwat. Kok ana wong teng glendeng? Aku e. Ana ngendi iki mau? Gop, gop, nul, bilung aja le omong gop. Gatotkaca wis nang daratan nganti weruh awake dhewe mulane niku. Kang, sengsaki. Kok ora ana iki mopo pancen lunga apa kepiye mungsu iki mau? Meneng wae Kang, sengsaki liwat. Nyemelangi Kang. Teng pundi Yai Sengsaki mungsu iku jatosane? Udawa Kang. Iya, iya. Udawa kotok. Ketok jatos iki temenan. Mangsa weru nang jogangan. Kresna liwat Kang. Kresna kok ambune kok ngene ya. Ora biyem. Ana wong wedok kok kresna. Kang kita iki serbet-serbet kok kresna. Bulane wong wedok. Mundur saking ayo mawas marang ku mlebeting bandira layu kumitir. Upama tak bacutake aku Pancakara karo Gatotkaca lan Setyaki, apa kira-kira aku bakal bisa nempo kemenangan menawi panjenengan inget dumateng atur kula. Panjenengan menika wonten mriki namung dipunutus dateng ke neraka Prabu Ujung Sengara. Iya. Dasaripun namung badan sepoto, bukti nyatanipun mboten kanthi para wadyabala. Ingkang kula kuwatosaken yen ngantos wonten menapa-menapa mangke tundhonipun kula dadi parang cucuan. Ing kula gambaraken layon lumaku. Ewa semanten yen pancen panjenengan mantep badhe ngluruk perang estu padha ngendikanipun Kang Raka, kula aturi kondur
nyuwun kegiatan Wadya Bolo ing Manik Ngimoy Mantoko. Kaya bener Kang dadi aturmu gobi. Bener bareng wis krasa lara awake ya mau. Dek isi rondo waras mau labrake. Tak cokote ning bayarana. Kowe sing ora-ora. Becik ditinggal mundur lan aku dhewe durung mangerti apa wigatine. Koko Prabu bakal gawe pusaka Ndrawati. Prayogi monggo kula dherekaken mangke yen perlu nyuwun kegiatan. Minangka sipat kandeling peperangan badhe gayuh pusaka Ndrawati. Tau kok iya.